nuledolaku Cakepane apa kamu? Cah sekolah sing sregep sinau manut dawuhe simbah. Lho ora dawuhe guru tadi? Simbah. Oh, simbah. Manut dawuhe simbah ben oleh bojoku. Oh. Sinten riki niki sing kira-kira tesih legan? Njo terus aja ditawa-tawake. Lho dak malah arep dipek dhewe. Omong semene legan kabeh. Lemah enten pinten. Nek weh. Kira-kira apa maneh ombo ora? Oh, mbako. Mbako. Juragan mbako. Mbah aku, mbakone nak. Mbakone biasa. Aduh, masa wong agung ing ngeksi. Jiplek Pak Mantos. Ah, atau Mas. Aku pada sunyahnya. Sunyahnya. Popati. Oh iya. Oh iya. Serak-serak basah. Ya ampun, Pak. Aku nek ora tau kualat aku. Sapine pinten. Weh, lah kang nek sapine kono papat. Papat. Gaduhan kabeh. Oh, lah sapi omahe lantai 3. Sertifikate pinten. Sertifikate yo urung mulai. Sertifikatnya di sekolah mboten. Omahe lantai 3 nok. Lantai 3. Weh, ngisor iki garasi. Garasi. Dhuwur sing go nyarir lantai 2. Heeh, sing kandang sapi ku mau. Ayo digongke. Digongke riyen. Ayo Pakde. Ayo Mas, gek tutupen Mas. Ayo. Lah sing kon nutupke kuwi bar weh. Binapsu tapa
Aja loro. Loro oleh. Loro oleh. Oleh sing penting kuat karo gati. Waduh. Kata angsal mboten nggih. Aja loro siji ber. Apa? Kene wae golek meneh. Aja kok loro siji beran duwe piye. But aja tiru-tiru, but. Ora tuh. Bro. Senengane iki mbok aja ngono. Kowe nek anggere cedheki Niru Pak Sartono iki lho. Piyayine Gemati. Ngono. Siji cukup aku. Siji cukup ning bojone sandang pangan golek dhewe. Ya aku ki apa-apa tak kekke no. Karo bojoku. Tenane Mas. Aku nek pas ngene iki, aku ora tau nyekel kok. Nah, aku iya. amplop ki ora tau tak cekel. Iya toh? Yang tak cekel isine. Kaku. Amen.